sejarah iki lho, mancing iki dimancing iwak lho. Tar lho mancing gimana? Iki ceritane. Keren. Itu iwak dosiar lho, bukti iwak sama mburi lho. Bisa kudu lho. Yang penting kan 0 dulu ya. Info umpan Mas. Kok iso to? Kudu umpan iki. Lokasi kali bedok iki mung ora mung iwak tok isine. Manuk ya iso itu. Iso kudu. Ya bersama Mr. Fishing. Umpan belum.